Luput mun aku anjing karena garing lho terang gede titik ya sucul ya oh kena wis ah lho olah lho ora kena bos jane melengko iki lho kena kabeh masa kebuk oh ya ya gede lah nak kayak gini. Oh. Leh orang. Gitu-gitu. Kono lo leh oke-oke wong. Kasih gede bu. Lumayan. Betul nana pak. Betul nana. Ya, mana aku coba nang dulu. Oke. Wah, waduh lah ingat. Sing gitu loh yuk. Wah, enggak semak-semak ini lah. Enggak ada 10. Sama nang ndelok nang. Iwake ngerong. Mung iku ora pate. Dasane banyak butek lho iki. Oleh mah ngger-ngger nang oleh iki. Jangan lu kabeh. Ngono mung semak-semak ini. Yo dirogoi ngene tok. Malah oleh. Oh, rasa itu kayak yang bokoh juga. Oh, kasih boleh lah gitu ya. Berkoni kono. Ini banyu banter terus minggir kono ya, banyak banyu bening. Oh, di sini anu mana? Pasti terlengkap. Seperapat itu. Oh, ini kok mau jalan apa? Boyon. Mbak,
Pak, baterai rotok nengah, para nengah ya. Kebel setengah tengah ya rara popong kulur tangkap pun kemana gak tenang ya. Masuk di sini aja. Jangan kita lep nolo. Pindah. Nyata ya, pinter ya. Suara nih. Ya, ada. Kulo ning jaba, gak mlebu iki. Kulo gak nyebul, gak mlebu kulo. Kulo metu ijol nek. Delok sing oleh. Aku lho sampe seneng banget lek nonton Amit. Oke. Loh. Si pawang iki wak ini. Pinter iki carane. Tanpa jaring langsung gogoh ae. Les tengah kebul.
setan kali ya oleh-olehan.